Lekhawa Putra. Lekhawa Putra. Kowe teko meneh, Mbah. Bae mamang putu-putu nger. Sinten numpak sepur Mondon Surabaya. Sinten pengen makmur ayo nanggap Legawa Putra. Lekhawa Putra. Lekhawa Putra. Lelo lalelalo papakan sitok-sitok, Mbak. Kolok gareng Si gareng cuplis lasang jumangglung jumangglung sira imbal-imbalan lasang jumangglung menangkar Kamu tali to, Mbak? tumantian Uculana. ngabaki sajroning padesan tok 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 tak tok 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 gong tok tok tek tok tek tok gong tok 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 tek tok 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 gong tok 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 tek tok gong. lesung jumangglung srami bal-imbalan suarane lesung manantara mangungkuk tumandang ngebaki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok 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 gung tok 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 tek tok tok tek tek tok gong. Mbah. Alah. Ya. Ya panase trah yo piye tliyeng-tliyeng e. Sugeng siang, Mbah. Nggih, ya Panas-panas Allah. kok ya wis kemeton. Kok kudu Soale iki yo legawa. Legawa lho iki. Mbak Mayit. Maya. Hah? Kok mayit Mayit. ya apa? Maya. Oh iya. Mbak Maya. Dalem. Alah suwe ra tau ketemu. Nggih. Ketemu pisan karo keluarga besar Legawa Putra. Heeh. Nggih, bungayatiku siang menika saged menghibur warga Jeben. Pirang tahun iki lho jeben lagi iso Kaya ketemu enek karo 5 tahun kaya iki. Heeh, Gak no. sapa Jeben. Iya selama kena negara melanda kaya. Iya, kenging Covid. Heeh. Mbak Maya, Dalem. aku memakili iki Apa? masyarakat Jeben
Nggih. Heeh, nomor 1 acarane iki mau bersih dusun. Bersih dusun utawi nyadranan nggih. Heeh, nyadranan utawa dekah bumi. Pandongane kagem warga Jeben pripun, Mbah? Sak muga-muga bubare acara dekah bumi nyadran masyarakat Jeben khususnya paringono seger kewarasan. Amin. Heeh, nyambut gawe rino kelawan wengi paringono lancar gangsar. Amin. Sing urung duwe bojo ya ndang paringono bojo. Aku urung lho, Mbah. Aku urung lho, Mbah. Urung. Lah yoga mbok ki apa kaya? Apa wis selingan? Alah, Mbak Maya, Dalem. iki tugasku awan iki tugasku angon jaran. Angon jaran. Heeh. Niki wae sing sampean angon niku sik Tugasku angon jaran kabeh 144. 144. Heeh no, akeh kok. Soale ya legawa ya. Anjen ya legawa. Legawa dosane jaranan Nuswantara. Boys, Bro. Ya kuwi seneng aku. Mbak Maya, Dalem. aku njaluk lagune Mbak Maya. Lagune napa, Mbah? Kuwi lho Kusumane Ngati. Kusumane Ngati. Oke, dados. Kusumane Ngati. Dong bagus. Sing tak ati-ati. Mong tak kamu bisa gawe tentraming atiku. Kala Petro. Biyen nate janji tau gemi ora bakal lali. Ora bakal lali. Jor kelingan jroning ati sak bedahe bumi aslake kadung kaya ngene saiki piye karepe Karepe manis membukane kok pahit tipe burine
Mbak Maya. Dalem, Mbah. Halanku wis metu apat halanku. Wis metu papat. Mm-mm. Berarti sik kurang 140. Kurang 1 seluruh ilang 1 sik kurang loro nih Mbak. Kurang lorone. Mbak Maya. Dalem pripun? Legawa Putra tetep dae wong Jimbir Sugiwaras. Nggih, leres. Padepokane. Ananging Mbak Maya, Pripun Bos Pundi? saiki pimpinane genti putrine ingkang asma Mbak Pipit Royan Suparti alias Mbak Pipit SPD. Nggih. SPD niku kepanjangane napa? Suparti. Oh, Suparti. Tak kira lek kaya aku. SPD niku no kepanjangane sampun manak pindho. Ora no. Mbok kira sepeda ngono. Mbak Maya, Bos Pundi, Mbah? aku njaluk lagune. Napa? Muga-muga tresnaku kelawane kanca-kanca Legawa Putra Paringana aja kaya obor blarak. Obor blarak. Nggih. Oke Mbak Maya. Oke. Panggah oke. Tresnamu kaya obor blarak. Obor blarak. Orope kaya goresek keperak. Cintamu sayang. Cintamu kaya obor blarak. Bareng muti ninggal bocah ninggal anak. Manis manis kawitane pancen manis sebengi dewas kini wis tenanan jebulane aku yang dolanan tresnamu kok kaya obor blarak murope kaya korek seket perak tresnamu kok kaya obor blarak Obor blarak. bareng bukti ninggal bocah laliana. Cuma wis. Sampun jangkep, Mbah. Sampun. Sampun. Masa arep tak hitung ya sajane kaya pas wis e. Nggih. 140. Wis di- Mbak Maya. Nggih. Nggih. Lho. Nek Monggo. ngisor. Heeh. Ya sok nek dhuwur sok ngisor, Mbah. Heeh. Rupinipun sampun jangkep Sampun. utawa sampun cekap. Nggih. Heeh. Monggo dipun slenger. Ayo Mas Bintang. Wah, Dori J. Dumateng para kadang Sutrisno Budi Kakung dalam Putri Kang Sabdan Rumatan. Program kang sampun jejer baris lumaksono ugi kairing dening para kuda. Margilaken prajurit saking kutha Raja Ludang Rantos pawartanipun saking Gusti Prabu kang mijil saking Sanggarak Braturaja. Para bulan pergi kawula nyuwun tambahing pangestu mugi kawula sak rombongan tansah kalis saking Pancabaya ing wasana. Para tampama waraga Legawa Putra Lumangsana ing baris. Peyak siap. Siaga! Ayo,
Putra. Ayo Lakkowo Putra. Yo, yo. Apa ya mis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan mrono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ora peduli bedhog randang anggap wae padha bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedung cumang disekseni kapal nyangsang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulet ombak kasmaran saiki ne apa sira kelingan apa ya wis ora kelingan nalikane sekolah bareng boncengan rono mrene tansah gandengan kaya-kaya wis dadi bintang pujaan ra peduli bedhog randang anggap wae padha bulan najan udan deres kudu apes janjiane gedung cumang disekseni kapal nyangsang ning saiki apa wis ora kelingan yen kelingan dudu mana tahan nalikane isih padha pacaran aku kowe kepulut ombak kasmaran
Pinangka prajurit Panggorangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang tumuju wonten kraton Kediri Ketapar Lembadan para putra Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Pinangka panjangipun Srana Patembaya Praja Kediri Kalakawa Putra nanging dereng bangun mangkene perlu pampah prajurit Panggorangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ana sak tengahe gunung kendheng kabekal dening sang panguwasa gunung kendheng Prabu Jalang Sregi Prabu Jalang Sregi kang sami ngreksa pandaluk abigal tindake prajurit Panggorangan prajurit Prabu Kelana Sewardana ingkang ngrangsang penganten gawe Prabu Kelana Sewardana kanggo Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit Jegrek Patayah Tuku Sinokarto pinangka prajurit Panggorangan nglawan sang panguwasa sang Prabu Jalang Sregi. Ora kala kados pundi babaripun ngamesan pramuta kawasa kanca ana pengucapan ngaturaken sugeng pinarak sugeng amirsani sumangga
sukune dadi bepele nalika biyen kowe isih nyendhi rene rene setakopo ora iso bisa senadyan mung sedelo bagus wis kangen ketemu sliramu kacukut nek tak jenengku baliya wong bagus kumpul karo Lekowo Putra Ya. Sun uji pring pangeran Sun uji pring pangeran Pegetakan putra sapi kali saking sapi wolo Kini baik saking bila Bong bila ing separing bawana langgeng Bong bila ing separing bawana langgeng Datang pulukan manggon dereng-dereng kemelar Lekowo putra peninggae panjenengan tambahi pangestu Suwun tambahi pangestu Lekowo putra Elsa Bro audio matur nuwun matur thank you Bratayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden aprang wata angkara murka durjana suci arep tunggul rutane ngadeling ana marganing semengang tumindak duraka bakal tumeka pralaya ing kono jejering adil bakal mengku kautaman Bratayuda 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 Nanging
Sikat. Sikat. Oh ah. Oh oh. Eh oh. Oh oh. Oh Sinar
Seno paseno Narato Nareki tarato Bakana teneng elamo Lohor Bang tumrape Nana Jawa Agama agame Puji syukur mrimbang agung Kenyo sampun paring berkah Mreng paraga Legawa putra ngaluri budaya Jawi mreng rambaka ing Nuswantara Mugi kalih mugi kalis ing sambikala gemaripan kawarja oncarane Legawa putra puji syukur mring wang agung kenyo sampun paring berkah mring prawarga Legawa putra ngaluri budaya Jawi mreng rambaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala gemaripan kelawan raharja koncarane Legawa putra ning pinggiring bengawan tansah setya ngenteni tekamu eling jamane semono wis tok kapitok katika ning pinggiring bengawan saben-saben mung tahan sakelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa
wayah sore tansaya kelingan gawak-gawak esemu ayu kawe setingin hatiku Legowo Putra Elsa Bro Senajan kaya apa manungsa mung bisa ngrekon lan nyangka Gusti kang paring idilan pasti kita sakirno lampahi segak yo telat mas Loh, ayo. Ayo. ayo Ngenteni sapa? Ning pinggir bengawan wayah sore dan saya kelingan Pangga sae. Alright. Nuwun sewu pangapunten sampurasun. Kula nuwun derek langkung. Legowo Putra Opa
Aku wis natoni ati Legawa putra. aku wis gawe gelo atimu tulus sing tresnamu teko tak lenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya duh wong bagus ngapuranan aku wis wajine pancet tresno semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu aku bisa ndedonga aku bisa nglilangno muga kowe lemone rasa sing luwih apik ra kaya sing semono duh wong bagus apuranan aku wis wajine pancen tresno mong semene duh wong bagus wis lalekno aku kowe lan aku pancen dudu jodone tutupno lakumu semono uga lakuku muga mulya sumendhing ring uripmu Legawa putra. aku wis ngatoni ati aku wis gawe gelo atimu tulus tresnamu teko tak lenjani amarga rasa iki ora saka jero ati cukup mong semene bae katresnanmu marang aku bisa ra bisa kudu mbok lalekno lilakno aku diduweni wong liya
uripmu Kembali diucapkan selamat siang kawasan Jemben, Sanggeran, Prambon, Nganjuk. Siang hari ini kehadiran dengan rekan konco-konco, dulur-dulur dari Legawa Putra. Hadir memeriahkan dalam rangka acara ritual Nyadran Jemben 2025. Juga mitra kerja yang sangat luar biasa, siang hari ini ada Elsa Pro, Audio Super Bleger, Super Jeduk Jawa Timur Indonesia. Juga menghadirkan diva-diva topnya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur. Bareng-bareng Legawa Putra. Oke, sudah. Legawa Putra. panas mongso ketika garing sing tak rasa tiwasaku teko mbok tinggal lunga tekane atimu ninggalake aku kebangetan kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipun nangi aku moya awakmu tulung entenono aku apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng lali kowe lali paribasan baksi mapor dhuwur eling bali aku mbok apusi satenane aku ngerti ila tanpa balung wis ditulung malah madhong kebangetan kebangetan awakmu garing sing tak rasane ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu dipun nangi aku moya awakmu tulung entenono aku apa ra kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali
pisan peksi mabuk nyuware lali aku kok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditulung malah mendung sakarepmu tutup lakumu apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak tambani bareng mari kowe lali mari pesat peksi mapur dhuwur eling bali aku mau apusi satenane aku ngerti ilah tanpa balung wis ditulung malah mentung sakarepmu untung lakumu sakarepmu untung lakumu Kawa Putra Dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalah putri kang sami dan romatan